Ya ini sekan kene ya. Subuh yang ini ngopo? Iki ngenteni apa jenenge? Oh, tadi ngenteni ojek karo rada awan cek padang sih. Heeh. Ayo rono saya. Alah, ini pawana ini aja. Kolam sangat sauker menja. Ini jekur oleh ora yo. Ketika pas jekur. Ini bos ya. Ngarep aja golek ibu rek. Ganggu nganggur wae. Film apa iki? Naruto. Beda server iki. Celeng tenan kok. Menggatelkan. Tapi kowe ora mlayu saka kenyataan. Aduh. Tapi Itu pas di barak kosong ndak satan minggat nanti. Pisau itu tenan. Wah, gak iya. Yo. Ini kan jaga pos mah terorok nang kene. Satan jadi kupuk dia saya tenan. wah, suwun. Ayo. Ini mergawe apa ora? Sabon, aku iki tas teko tak leren tak saudutan saiki lho karo yang-yangan aku mbok ganggu ae. Oke, ini wis satu skring ngecol mau kowe mah gak teka hujutan apa. Ini mergawe apa ora? Apa tak lapor bose kowe? Aja bon. Saudutan. Engko tak mergawe. Ngono lho, udah tempo saya kok jenenge kene kok. Ngono wong mlebu ra roh. Dari perkara tok. Wong ngene iki seneng sing turun tangan. Iya bon, aja muring-muring ah. Awas kowe rada moro pos kowe tak giat karo pos pisan. Iya bon, engko tak rono. Alah enggak tenang kebon. Alah. Ponas. Pun bayar kok malah. Pinten? 150 teh. 150 ya cuk koyo umume ning kene 150 lho. Mas pas kene kono tok lho 150 iki. Kayak numpak mobil ae. Bensin mundak, kabeh-kabeh larang. Ini nyanggone argo iki. Aji kok motor kesel itu 50 cepek limpung iki. Cepek limpung. 50. Yo 50 tahun 50 enek ah. Yo wis 50 lah apa-apa kok. Yo. Motormu iku nek ana sik. Motor elek kesel wonge. Motor elek kesel wonge larane ram. Oh, cek bayar menyang. Lho, weneh ape la apa? Ya arep badok lah arep apa meneh. Arep gedel apa teh modelan satpam. Oh, wader pari. Oh, alah, kakek aneh. Aku cikokno HP-ku tak ngabari Pak Eri aku. Memang kandani nek kasus. Iya. Yo, gua telepon apa lagi? Angkat ya. Halo, Assalamualaikum Pak Eri. Piye kabare? Sehat, alhamdulillah. Pripun, Bu? Ini lho Pak, aku acara sedekah bumi. Lah jenengan saged rawuh napa mboten? Loh, sedekah bumi toh jenengan saniki. Nggih Pak, Desa pundi niku? Desa Klopo Dhuwur. Nggih. Ning ngoten tak ngajak rencang Bu tak merapat. Tak tunggu nggih. Nggih, ditunggu. Matur suwun. Iku Hasan karo Pak Cong. Iya. Lah iya. Endi ku mau? Wis ayo tak diparani. Iya diparani, dijak nomahku sisan ae. Wis ayo. Wis. Wah, Hasan Pak Cong. Iya Bu. Iya Bu. Lho Sehat, Bu. rene neh. Niki lho Bu, Hasan cirose ajeng maem teng mriki, cirose maeme murah-murah. Ajeng renang juga teng mriki Hasan. Kangen teng mriki. Bisa apa Bu Ayu? Cah cilik. Tapi nggih ayu tenan kok Bu Aner niku. Sintene niku Bu? Iya, iki asistenku sing paling kalem paling iki ngono. Ya umume wong wedok ya ayu. Dirapi gelem ra iki. Tapi gelem patakmu ki anakane. Kowe cek bayi ra itu karo wong ngono. Gede lho, Cong. Gede apa nek biasmu apa piye gede? Gede anu lho. Apa aku sakmene tarek rabi tuwekan wis ora. Me gede. Masuk ah. Terus ayo ora usah bahas liya-liyane. Ayo ndang omahku ae acara. Ayo.
bilet tak lele. Kok muni lho. Ngapunten Lah iya. Kok iso munggah kene lho iki lawange kene. ngawur men. Lawang Yen lecet ki ndasmu nggo tuku mobil ki ndasmu ki lho kurang. iki mobil Ngawur men. Wes ayo ndak numpak. Aku anawane suntuk iki cah kanca-kanca iki dene ndi jan iki. Yuh, kok ora ana wong blas iki dene apa tak anu iki. Ngapeli sithik iki nubi cah gelem ora ya. Tak jajarak telepon isik ya, Jan. Tak save sapa iki nomor iki. Nah, temu. Halo Mas, Halo cinta, kamu di mana? di rumah? Kamu free nggak hari ini? Oh free, iya free. Oh free, pas kalau gitu ayo ikut aku aja, mau nggak? Jalan-jalan kemana? Anu jalan-jalan, kamu kalau gabut ikut aku aja, aku mau gabut ini. Gimana mau? Cek di tengah-tengah aja ya. Nanti ada krocok-krocokan juga situ-situ nggak apa-apa. Gatel toh Mas? Orang apa-apa gatel kok tak kukuri, tenang aja. Ya wis tak tunggu nek no, Caca tak Sherlock. Oke. Yo iki Pak Cong, makanan khas Blora, makanan tradisional. Iki hasil bumi dikei Gemah Ripah Lojinawe. Lah yo ngono ta? Ya jajali coba. Kayak ora senengan kowe. Yo kene iki ya tetep roh senenganem pokoke gede, dawa. Ana sing gede ta? Golek ya. Yo iki lho kayak ya wis gawe gede, dawa. Enak ora ngene ya aku urung tau jajal iki. Lezat ae pokoke. Ya tak jajale. Penjel ora? Lah, gak usah, kok gak usah. Piye iki pola keman piye? Lah kok nek mangan piye, Mbok? Lah nek ngene apa? Ngene. Tadi kok marahi maser. Imronku maser. Bodoh lu. Dasar kowe wong mesum. Lah ngopo to kok kono sing Lah kowe kan senengane mesum. Lah dikai kaya ngono lho, Cuk. Aku jane ora anu tapi kono sing mancing-mancing kok Ya maksudnya aja ngesem no. Sarung no. Demok indah tak dindasmu kowe kok malan. Ayo do mangan kok geger ae. Lah yo traep kacang becana ungu. Lah yo otake mesum ae. Ngapunten, minta maaf nggih. Ngapunten. Loh, kok neng kene to Mas? Lah ning ndi ngene iki yo tunggale wisata rumangsamu ki. Aduh, tak kira mau arep bocah metu neng mall ta nanti kok neng kene iki lho ah. Iki ning mall sesuk iki yo tunggale mall ning kene padha ndelok pemandangan Sam. Oke, ono panas. Kok panas halah kok malah ke emosine wong. Ning kene penak lek sawangan bapake mancing ketul esuk kali sore rantok iwak blas kal gak Lah mau mesake kan nek. kowe harusnya ngomong nek arep bocah neng kene dadi kan aku gak usah pakai style gini loh. Malah mang yo udo lah wis tak ono usekno kono sithik. Kon udo yo moh. Ngono ah. Alah radate sak nyetane kok iso. Alamu pokoknya aku njaluk mulai aku nek neng kene panas sih lho. Besok nek ajak ning mall lagian iki yo. Kene adem ngene semriwing. Adem apane to Mas panasnya kok ngene kan rugi iki skincare kuleku. Mutehna awak ki. Ah, pulang ae nek ngono. Nek mau aku pulang dhewe. Tapi ning ndi kok malah rono ya jorono lho kok malah. Malah maju mulai iki piye? Loh, kok malah rono to Mas? Rene lho. Yo lali rono. Walah malah rono. Celana pedot. Kowe peneng ndi? Nek kena lho peneng ndi? Lho kowe ku lho tak kira aku rono iki mbok parani kok malah mbok mlayu rono to Mas kowe iki. Wis ning kene iki damai nyawa mancing kok malah. Wah, panas aku wis panasan wis ra kuat aku. Ayo pulang ae. Tapi pulang piye malah kayak emosine wong. Ayo pulang ae. Yo niki lho cah canak open singo yo ngene iki lho cah repot wong asal cak malah dadal ning ndi yo repot wong ngene. Pulang. Emosine wong ae malah kok iso. Cak ini kono yo kayak emosine wong ae yo ngene. Udah nyampe, Bos? Wes. Alhamdulillah, Tek.
Ah iya, seger nek. Iya, Bos. Iki tenan ora gede nek. Kita iki, Bos, omahe katanya ono gendenge pokoke. Pak Benten, lu mana gedenge. Lho, iya, Kalau Bos. gede itu udung terpala be. Abim. Ono pager sih, Bos. Loh, iki pager kabeh lho, Tek. Oh, iya sih. Iku akan ngombe arak tapi iku Bos. Iku kan dadi wong sing akan makai naga kowe. Itu malah. Ya cek ae. Wis iki ya, Bos, ya, omah ya. Iya, iya. Nih, Tek. Kaya iki ora Tek rame-rame lho. Wah, iya bener iki, Bos. Omahe jere ono gendenge, Bos. Oh, gendeng meneh, Mas Jomo gendeng. Alah yo Mas. Cek. Oh, iya, tak cek saya, Bos ya. Mas, Lah iki apa? Halo San, piye kabar San? sehat, Mas. Ya, sik. Kesel belum, Mas? Wah, piye nek ayo buang ajar iku. Lah iki pamur yo. Gestal. Iya, Mek, ngono ya. Ya benar. Gestal. Monggo Pak Eri disambi nggih, jajane nggih ngeten iki. Oh, nggih Bu, matur suwun Bu. Wah, iki mang jan rame banget Bu. Macet, Bos. Luar biasa lagi yo. Sambenane ngene. Bos. Aku tak lho jajan iki ya. Tek, tak sisine aku tak kakak. Ora apa-apa, Bos. Wis ah, sisine aku kok malah. Oh, jajan kok mulai aku diani wong lanjut duit. Iya. Wah, rame tenan iki. Lumayan entuk saweran akeh iki. Dasarnya. Oh, menjo bocah aku. Wah, urip lagi golek rezeki malah dimasak. Kowe bilang, bilang. Ngomong bisa. Apik aku dapur ae. Wah, bocah gabrul. Janji nabrak wong. Ngalah penak tubuh. Ci, Aduh, Ono apa, Mak? aku mau sekali ini kayak tubruk sisa lho gek mesti kok. Kowe berkondi, Boy? Aku berjalan-jalan mau lho. Wis ngene mampir sik ya. Mampir Ke di desa. Bu Owner to? Iki mau Bu Owner ya? Ono sing mau ning kuwi. Ha. Lah kowe gelem mampir ora? Mampir sik Dek ya. Mampir sik ya. Lah tuwa soal mang piye nek mriksakno Mas? Ben barno wis ben saya. Bocah tak koplo ra dadi ya. Wis ora apa-apa. Ya wis tak menggok sik aku. Iya. Median pinci to kene nanti tak ketemu tak. Nanti Mas pinci mau. Anu Pak mau jalan-jalan to. Delok pemandangan malah tuh mau soal judul lah tuh. Sopo? Mau bocah icik-icik mau. Ya buat mau soal. Lah iki nang kene iki digawe kok malah dingameni ya, Rek. Gendeng yo. Mau ora ta? Kamu tabrak sisa. Karo tak uyo sisa Mbak. Sini wong ayo. Yo ganggu pohon ra ya. Lho Bu, piye Bu? Lah iya, wis daripada wis kumpul kabeh, Hah? ayo ndelok ayo pae wis. Lho ta iki Bu? Ono no. Wis, Nayup Wis, barengan. Pergawean ku anggere piye nah yo Iso? Pak. Lah gawe nek kuwi jelas. Nanti Bu goreng. Sendang. Cong, mana nyanyi Cong? Joget. Alah aku tak warai gampang wis to. Buta joget ngombe. Lah iya. Nek gesdel gelem. Oke, piye? Bisa joget ora? Gas dong, Pak. Saya mangat. Yo, mangat. Ayo. Wah, wah, eneng tayo iki rame mesti. Iki nek rame banget. Sawerane akeh tenan iki. Urip lagi golek rezeki ngamen malah dikudang wong-wong. Ah, kabur ae aku. Gimana ada kenasnya seru kan? Yo seru lah masa ora seru yo. Aja lali di like, comment, share and subscribe yo. Ya ora tak grojok ya cangkemmu.